Nyapa ya ampun. Wah. Gusti Allah. Medeni wong to yo. Piye apa? Kowe iki piye aku? Piye to? Iki piye iki? Iki kok kowe iki piye? Ya ora piye-piye. Ya. Bocah kok iso ngaget-ngageti wong. Piye? Kowe iki lumbo kene. Yo. Kowe iki tak SMS ora mbok bales. Lho, tak telepon ora mbok angkat. Mongko aku yo ora nggawa HP lho. Angel. Lah marai wong ya kumpulane iki wong pekok kabeh. Pak, telek. Ora duwe HP kowe. Kowe iki tak pasrahi jagoan. Lah kok cahine jek ning omah. Walah gelo. Piye? Nek kahanan kaya ngene iki piye? Iki omong tenanan ora gelowan. Omong tenanan wong anggetku iki mau ora oleh budal ben ning omahe wong gayane omah akeh. Iki nek roh aku iki ra ketok bagus ngono to. Dadi iki tak tinggal iki kaya ora iso ngono lho. Bojomu iki disraya kon dadi jagoan. Iki penting. Ngono lho. Weruh ora to, tanggane ndi gawe ngene Kang Semprat ka lho. Piye bocah? Sampeyan niku pripun to, Pak? Niku kula badhe mriko ngeterne peningset. Niki jagoane dinteni lho. Lah iki lho sik dingremi babon iki lho jagoan. Lah, terus pripun iki? Ngomong kok ya. Amang ki didukani Pak Maroto. Ya iki lho. Iki lho weruh Piye dhewe. Lah niki nganti kula pun salen ngeten iki ndak budal mriko. Kek kono ndak anu. Piye? Wis ngene iki piye? Piye nek Ayo tak budal. Ya kowe janji nek mulai aja wengi-wengi lho ya. Ora mungkin. Aku janji ora mulai wengi. Nek Aku kadang ora tau mulai wengi. Ora mungkin mulai wengi. Paling ya jam 8 esuk, jam 09.00. Tenan lho ya. Iya ya. Wis to. Ora usah kuwatir. Pokoke dina iki aku entuk jagoan engko bengi tak paringi. Iya. Ora usah kuwatir. Ya diparingi kayane ngono lho. Asile Oh, asile. Iya. Ora entuk Aja mbok jak ngluyur tekan ndi lho ya. Biasane ngono kae lho. Aku iki jane iki wis apik iki lho sing ngejaki gaene. Lah. Sak niki napa? Ya kan mbak budal. Anu jagone kok di anu lho gegawa nek. Ya. Nek mbakmu Iya Kang. Mae. Iya, sekali lagi tepuk tangan yang meriah Bapak Ibu yang berbahagia. Ya, demikian tadi ya satu suasana di mana memang untuk acara jagoan ini membutuhkan orang-orang yang spesial, artinya orang khusus yang biasanya memang mampu untuk bekso dan lain sebagainya ya. Dan tentu saja ada satu rangkaian acara berikutnya yang tidak kalah hebatnya, karena di dalam satu acara jagoan itu mengandung makna yang sangat tinggi, yaitu tentang tata etika bertamu, yang di situ mengandung makna yang sangat indah. Untuk itu jangan kemana-mana, setelah satu lagu ini kita saksikan yang berikutnya. Terima kasih. Kelang-kelang sing tak tampa ngelingake jamane semono nalika biyen-biyene tresno aku nganti saklewese
pamirsa tumapak ing adicara Purwa Madya ngantos pusana sampun kepareng kawula aturaken. Pramila kalenggan menika tungkap adicara temanten sekalian arsa kapanggihaken. Namung kawula saderengipun jumbo lumampahing adat wonten wewengkon Mataraman menika mujudaken kabudayan ugi mliginipun wonten laladan Madiun menika badhe katuraken adicara jagoan menawi wonten laladan Jombang menika kawastanan Roro Pangkon. Pramila menggah kados pundi adicara jagoan menika kasumanggaaken katur milan sami sinambi ngrantos tumapak ing gati arsa kapanggihaken punang temanten sekalian. Kasumanggaaken para kadang-kadang paraga ingkang arsa ngayahi gati ndherekaken joget jagoan kasumanggaaken. Sekedap Mas. Seketop. Kula nuwun kula ingkang gawa sawung sowan Pak Marwata ingkang misuda kang putri sawung seta kang kapit kang kapit kanca Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Kula utusan saking Bapak Sentot Haryanto supados sowan wonten pidalem agung panjenenganipun Bapa Marwata ingkang arsa ndapaken Atmaja Putri Kinasih Rarayu Dina ingkang badhe kajatu krama putranipun Bapak Sentot Haryanto nenggih Bagus Aji. Wosing gati kula kapatas sowan wonten mriki kepareng badhe ngaturaken uba rampe ingkang wonten sambung rapetipun kalian tumapak dawuhipun temanten kekalih wonten laladan Mataraman mriki wonten laksitaning adicara budaya utawi adat sinebat Roro Pangkon kaprah kasebat jagoan. Milih saking menika kepareng kula minangka sawung saking Bapak Sentot Haryanto kepengin panggih sinten ingkang sampun kapiji Bapak Marwata mbuka wiwaraning pager badhe lumebet wonten madyaning Wisma Wiwaha. Kula Mas. Matur nuwun menawi sampeyan ingkang sampun pinitaya kalian Bapak Marwata njagi korinipun Wisma Wiwaha. Inggih. Ingkang menika mugi keparenga pager menika enggal kabuka ewadene. Mboten sampeyan buka kapalangono badhe kula lumpati kadadonga badhe kula pedhoti. Sabar Mas. Kula sing napa nggih, sabar nggih. Niki kok bak cukuruku jagone sawunggaling niki jagone Joko Barek inggih sawunggaling cucuk menika lir kantil gading cengger lir mawar sinebar matane jago mawon kaya mutiara ingkang binabar menika nembe mata wuluning jago kluwung mentiyung dadane lir blabak rineka buntut belarak sineret sikil kidang kencana jalune lir kuku Pancanaka niki jago saking Pak Sentot Haryanto teladunge mawon pindha trajange singa barong kablake merak ngigel kluruk
kaya bledhek mangsa kasanga. Mila saking menika sinten ingkang badhe malangi lagone jago tetep badhe kula ungalaken dada kula bak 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 cukuruku bilai taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi ngunjuk atur nyat dawuhing para luhur dumateng ingkang ngasta sawung lan sampur sumangga mlebet wonten ing sekaraning janur awit pakan loro pangkon ingkang awujud beras kuning minangka sawur sampun sumadya. Boten sah ngangge tawur, monggo akur sedulur. Monggo dumateng Wirawadjangga ngulaken ungring dolo ganjur kanca-kanca sumangga anetepi darmaning budaya. Boten wonten kepalangipun. Boten wonten monggo. Alhamdulillah.